Sedulur, ya apa kabare? Muga-muga sampean seger waras akeh rejekine. Blakran dina iki beda ambek winginane. Dimulai bengi iki sampean kabeh tak ajak melipir arah ngulon ngidul. Jange nang lerenge Gunung Penanggungan. Yaiku salah siji jejak leluhur tinggalan sejarah Kerajaan Kahuripan. Patirtan Jolotundo. Hawa adem, dalanan pegunungan gak krasa perjalanan tim blakraan wis mlebu daerah Trawas. Mari ngono perjalanan tim blakraan wis tutuk nang lokasi Patirtan Jolotundo. Hawa sakral mulai krasa ket lawang gerbang arep sampai menjero. Kabut pegunungan gemericik banyu Patirtan dadi seksi bisu jejak peradaban tradisi adat warisan leluhur sing bengi iki sik diramut diuri-uri masyarakat khususé warga Dusun Beting. Nang tengahe hawa adem nang pelataran Jolotundo ana warga masyarakat sing lagi tandang gawe nyiapno piranti-piranti sing jange digawe menisuk, yaiku nang tradisi adat Ruwat Agung Patirtan Jolotundo. Lagi ekor kayak persiapan menisuk ruatan Patirtan Jolotundo. Ruwat Agung Patirtan Jolotundo. Sing ngewangi Mas Imbar dan kawan-kawan. Iki lagi gawe apa, Pak? Nah, niki dekorasine tamu tataane tumpeng. Sebagian warga lagi nggawe dekorasi janur, gawe hiasan prosesi ruwat. Tangan-tangan kreatif warga ngerangkai janur situk-situk mari ngono dadi karya sing duwe makna. Gak cuma dadi hiasan, janur nang khasanah tradisi Jawa duwe filosofi, simbol suci, kekarepan ambek donga supaya saben krentek jangkae oleh kaberkahan. Saben rangkaian janur dadi bagian teko perjalanan spiritual budaya nggathukno donga hasil karya ambek rasa gotong royonge warga masyarakat Beting nang lerenge Gunung Penanggungan. Dino iki Kemis Legi, warga Dusun Beting, Desa Seloliman, Kecamatan Trawas, Mojokerto lagi duwe gawe gedhen, yaiku nglaksanakno tradisi adat Ruwat Agung Patirtan Jolotundo sing diadakno saben wulan Sura. Isu iki suasana nang lerenge Gunung Penanggungan, manggon nang omahe Pak Polo. Kabeh para warga mulai nglumpuk nyiapno rangkaian sing jange digunakno kirap. Salah siji rangkaian acara sakral yaiku prosesi kirap 33 kendi sing isine sumber banyu suci Gunung Penanggungan. Sumber banyu dijupuk teka kiblat papat anasir angin, etan, kidul, kulon, lor. Saben kendi dadi simbol panguripan, donga
ambek kekarepan sing mili teko alam pegunungan suci Gunung Pawitra. Muga-muga sampean kabeh seger waras akhir rezekine. Lah, saiki dina iki ayo nang Patirtan Agung Jolotundo, ana acara ruwat Agung Patirtan Jolotundo. Iki persiapan kirab budaya wis amit tumpenge muka. Oh. Ayo mari ki ya. Mlaku-mlaku nang Jolotundo, santai iki Jolotundo. Oke. Salut, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Kirab Agung Budaya Nusantara dalam rangka Ruwat Agung Patirtan Jolotundo tahun 2006 diberangkatkan. Salam Melayu! Salam Melayu! Salam Melayu! Bhinneka Tunggal Ika! Tadhana Dharma Mangruwa. Bhinneka Tunggal Ika! Tadhana Dharma Mangruwa. Rahayu! Saben jangkah lakune kirab nggawa peset teko alam pegunungan nang sumber panguripan Jolotundo. Banyu sing gak cuma gawe nyegerno raga, tapi dipercaya ngresiki batin. Sebagian bekul-bekul. Jangkahe kirab para putri sing nggawa kendhi nggambarno lakune titah menungso njaga alam. Banyu gak cuma gawe kebutuhan saben dina, tapi kanugrahan sing kudu dihormati, diramut ambek diwarisno nang anak turun. Mari ngono, rombongan kirab wis mlebu nang pelataran Patirtan Jolotundo sing langsung disambut ambek tari remo. Patirtan Jolotundo yaiku situs tinggalan sejarah sing dibangun taun 977 Masehi nang lereng Gunung Penanggungan. Sakliyane sumber banyu suci, Jolotundo dadi panggonan kepethuke sejarah, budaya, spiritual, ambek kearifan adiluhung sing diwarisno para leluhur. Nang prosesi sakral ruwat Agung Patirtan Jolotundo nglibatno kabeh unsur. Patirtan Jolotundo bukan hanya sekedar situs maupun sumber mata air. Patirtan Jolotundo adalah ruang perjumpaan budaya, sejarah, spiritualis,
dan kearifan lokal yang diwarisi leluhur untuk kita semua. Kami sebagai panitia menyadari bahwa dalam acara ini jauh dari kata sempurna. Saya di sini mewakili segenap besar keluarga panitia Ruwat Agung Patirtan Jolotundo tahun 2026 mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Ruwat Agung ini dapat membersihkan hati, mempererat persaudaraan, serta menumbuhkan kesadaran bersama dalam menjaga warisan leluhur dan membawa niat baik dan amal keberkahan bagi kita semua. Ruwat Agung Patirtan Jolotundo ini rutin dilaksanakan setiap tahun dengan maksud sebagai momen untuk membersihkan diri, karena ini bukan sekedar budaya, diantaranya ada gamelan musik dan sebagainya, tapi ada juga doa-doa yang dilafalkan, ada doa-doa yang dipanjatkan agar masyarakat Kabupaten Mojokerto, terutama di Desa Seloliman ini selalu mendapatkan keberkahan, terutama dari air Jolotundo. Ruwat Agung Patirtan Jolotundo salah siji wujud nglestarikno nilai-nilai adiluhung sing terus diuri-uri saklawase. Mari ngono, prosesi selanjutnya yaiku ujub sesaji. Ritual iki gak cuma bekti lahiriah, tapi ngungkapno donga, kekarepan ambek niat tulus teko batin gawe para leluhur. Alam saisine Gusti kang murbeng dumadi. Wilah ing sekali pawono kawula ngaturaken kutuke 10 petak bondo aru miwah ingkang bau reksa Banaspati danyang kabuyuta ugi tende ukire Patirtan Agung Candi Jolotundo, ugi sengkala ingkang sampun sami rawuh dhateng panggenan menika dene ingkang dereng tumiba balik amargi sampun ditengeri mandhape sasi sura kanthi gelaran Ruwat Agung Patirtan Jolotundo kanthi dipun sekseni dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 windu 8 tigang dosa lan sak wasangaripun taun lan sedaya sedayanipun. Sesaji sing wis ketata dadi simbol spiritual pakurmatan nang siklus peradaban. Ambek wujud uri-uri tradisi budaya sing wis diwarisno turun temurun. Nang tengah ritual iki ana prosesi sakral liyane yaiku prosesi nandur tanduran. Wit-witan dadi tandha penguripan sing terus urip. Dadi pangeling gawe menungsa supaya tanggung jawab njaga warisan alam. Ndadekno alam sing lestari ijo royo-royo, hawa sing seger, banyu sing mili bening.
dilanjutno prosesi nguculno manuk teka kurungan. Akeh manuk sing diculno dadi perlambang donga sing miber dukur nggawa kekarepan. Buntu dadi bolong, peteng dadi padang. Nguculno manuk gak berarti kelangan, tapi wujud rasa tresna sing tulus. Koyok manuk miber nang langit, donga kekarepan melok miber bareng kegawa angin, nggawa berkah nang panguripan. Nang ngarepe sumber banyu suci Jalatundha, para sesepuh pemangku adat mlaku munggah nang Sitihinggil ndukure patirtan. Kairing donga-donga suci, prosesi ritual sumaningah dimulai. Yoiku donga panyuwunan sing lair teka rasa sing jeru supaya alam tetep lestari, banyu tetep bening, menungso tetep urip serawung, welas asih nang sak padha-padha. Wangi gondo arum kembang, wangine dupa nyawiji nang 33 akeh sumber banyu suci lereng pawitra. Rapal donga mlebu nang kusuke batin. Para leluhur teka melok anyekseni nek nang bumi Jalatundha yaiku panggonan sumber panguripan. Mari ngono ritual manunggaling tirta suci Jalatundha. Proses nyampurna 33 sumber banyu lereng Gunung Penanggungan. Nang tradisi kebudayaan Jawa, patirtan Jalatundha tinggalan kerajaan kahuripan iki duwe banyu sing bening lan suci. Prosesi nyampurna banyu iki nglambangno rasa bebekti putra wayah nang jejak leluhur. Lereng Gunung Penanggungan duweni akeh patirtan sumber banyu. Pertapan ket jaman kuno biyen. Saben sumber banyu duwe karakter alam sing beda-beda. Simbol harmonie antara menungso, alam saisine ambek Gusti kang murbeng dumadi. Panjenenganipun para pepundhen, para anggenipun cipta rasa tuwin karasa sawetawis ing mriki kawula badhe suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Akeh para warga masyarakat nglumpuk nang panggonan genthong gedhe perlune jange ngalap berkah nang tradisi ruat agung patirtan Jalatundha.
gak cuma rebutan banyu, tapi ngungkapno rasa syukur para warga masyarakate anugrah alam sing dadi sumber penguripan. Ana nang filosofi Jawa, banyu dadi lambang suci, keseimbangan ambek kekarepan supaya urip berkah, selamat, rejeki lancar kaya banyu mili. Mari ngono, prosesi mangan tumpeng bareng sing nyermina guyub rukun kabeh para warga. Banyu sing terus mili nang patirtan dadi perlambang murni, suci, resik, berkahi gawe kabeh penguripan. Sego tumpeng gak cuma panganan tradisional, tapi simbol rasa syukur marang sing gawe urip. Saben puluhan dadi donga supaya kaberkahan terus mili, ngeraketno seduluran, welas asih nang sapa ae, hamemayu hayuning bawana. Saliyane iku, gawe awakmu sing senengane kuliner nang njoboe patirtan Jolotunda, nang gunung akeh pilihan kuliner khas rek. Sing perlu mbok coba, mulai warung sego sampai warung camilan. Nang kene jangkep kabeh wis. Sing paling khas yoiku gorengan telo cilembu rek. Mrene rek, wis tala.